dan angin sang Superman gelejut sudah ing lampang angin kusumaning ayu aku bisa tidak sambut pasti dari akan maju atau ini motor Satrio Tomo
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakung, kakung kelan jan. Oh, empot disuwuk lho kula makin dadi lanang neh. Terus kadung rolasane dadi wedok ya. Wedok penak ya, Mak. Ngempet kuandel ki jane yo warane ra eram lho. Tenan, jare bakun wis to tak kutuk neh dadi lanang, mau mbahku sing nyambut gawe. Ini alhamdulillah hari ini kerja bareng Jenny Elsa. Elsa Wedding Organizer Micin saking Sumber Gandu. Bilang kenceng tepatnya. Siapa iki sayang? Adi Laras. Adi Laras. Adi Laras dengan bintang tamu yang masih perawan Niken Darwati. kok Niken Darwati ta? Adi Salindri. Lah kok oleh? Aja lah wong munine yang masih perawan aku wong ora perawan aku gak. Lah sampe jere dheknya aku perawan nang lho, Nduk. Alah wis ora yo ora kok iso. Perawan itu kerapia. Dadi wombon. Ya, alhamdulillah aku remen sangat loh Mas ngeten iki. Tamu saking pundi niki, Dah? Mangir Mangir jan jos tenan tak akoni sebelum doa enggak boleh pulang. Sing tinggal kuwi. Ya ya. Aku kok gak asing kok Mas kawit iki, Mas. Lah ini teladanya mangir kuwi kok. Iki dadi aku ning PP iki. Ya. Nih, amplop ora ning ae. Kawas iki. Bobo iki jane amplope tapi sitok nggo butok. Buke wis muancep cepet gelane dicekel. Boten maru ngeten iki muanut kok. Malah kula nyah-nyoh ning ngeten iki. Lah nyapa to? Kok bojone ora sewot kok kowe sewot? Ya nggih ta, Ru. Salaman sih, Ru. Iya. Mau kan api yo ngono kuwi. Pak Diono peri lho, Pak Diono peri lho. Pak Diono peri lho. Pak Diono Niki sing ngajeng niki. iya. RT. RT ini mangir. Oh nggih. Peri. Wah, iya nek kono. Nek premane mengamplope mek sitok. Lah iki dompete kuwadel. Yo, demen panenan lho kok tenan. Mbahone kok gori kono wis kok. Kuwadel to yo. Bedoduk ning kene. Isine bon karo KTP, SIM STNK. Niki Pak RT nggih. Kenalan kan? Nek kenalan tak kenal maka tak saya. Lu kok tak. Iya Pak, anget Pak. Nanti kan duwe Anget lho. Anget Mas. Kok ngarepe anget dah ya kok mburi. arep ibu ini kene ibu. Arep. Seto. Pola alah piye seto. Badiano iki apa iki ya? Badiano iki apa iki Pak? Iki ben rada munjuk. Nek keteng kok sing bocah ini keteng keblok. Iki barang supelan kok ya nah. Nar. Badiano nar. Hah? Sunar iki. Enaknya sunar. Pundi Mas? Nar. Badiano Pak, Badiano. Sunar. Nek guri. Ora ketok wis. Wes. Kabel gak teko wis. Ora teko wis. Wis ayo yo suka masuk ya, Gen. Au, dalam Mas. Itu lah. Buat yo. Ngerti arep disapa kasih dingenek rima. Ora ning njaluk awe roh wong mangir bab panen yo Mas yo. Panen jagung ta, Bu? Dereng napa panene napa niki? Panen pari. Jagung. Iya. Iya. Kaya sih sepat-sepate bocah iki. Salahe mau video aku. Beko mesti dienggo tenten ning sawah, Mas. Lah kok digo denden ki nek video sampean ki posisine ki pas pipis kok tak kira pas pipis. Dadi kan ditenten nggo jagung kah? Ya nggo nolak. Nggo nolak manuk. Oh manukku dijejer ning kono. Masane kok kicau mania ngono kok. Lho, lah laki viral yo kuwi lho yo.
Kijong amin. Ayo Mas Manggo nanti tanjake. Sebelumnya saya ucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak siapa? Tifa dengan Mas Mbak Tifa dengan Mas Ivan ya. Mbak Nurul, Mas Ivan. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan Amin. barokah seperti karuniai momongan ya Mas ya. Amin. Bareng-bareng Jenny Elsa hari ini. Spesial buat Mbak Tifa. Request Jenny Elsa nomor 1. Terus gak tidur mana yang ingin sapi ya? Wes gak mau. Ayo bareng yuk. Orang joget, orang mulai. Ayo WTC videonya yuk. Orang fighting kan joget tak mulai. Itu oba oleh. Beda. Itu nek ra oba tiba diambuk baji oleh. Oke. Oh ada yang mau danau. Oh pintar danau. Dari yang mantan. Oh berarti kau bisa kan? Oke. Pasti. Ya jelas ngerti nek sampe ngecek mbok dulu. Gua tak salah kok wis ngilang. Ini murah punya jelas karo mbok dulu. Yo Enak kalau jupuk sampean. Yo. Aja mbok dulu ya. Ya. Yo. Ya buat nangir yo. Tepuk tangan toh. Diselawat jebul sik. Kali to. Piye. Udah dia no kancane wis kesel ya. Kancane wis kesel. Lah sing nyelek kamera sapa? Kowe paku. Sesek gantian ki maksudnya gantian karo cucuke lho. Pak ya, sing bayaran sapa yo. Anu to le manuk. Heeh, timbang sampean kok disunggi. Ini sing nyampean sapa tekon ayo. Sing Pasang Sudi. Tuan rumah apa pisan? Oh gua ada. Oh yo pinter gua ada.
Goblok bocah. Nah, Gusti. Heeh. Lu Cair. masuk. Oh, sumbangan donatur. Oh, besak asam sudi. Nah, Yes. gigit gabung. Uri. Oleh lupa lu teleponnya. Oleh rana. Oh, jumbatnya kali. Kata bisa. Pakai baju kulit nih. Nah. Baru saja di depan. Saya dulu. Oh, saya. Ini bosan. Bosan mana? Bosan saya bisa Kalau gua nih tinggalin main. jangan gitu. Ini dia yang lakoni. Baju nih dijalan kan. Ya, yuk, sekali. Yang
Aku didoi bagi lo mau. Ini mereka tanggamu deh. Baju. Ini Bapak cinta niki ngomong. Niki dalamipun Bapak Menempuh hidup baru buat Mas Sengki dan Mbak Anggi. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah dan warahmah. Amin. Sampai dikaruniai momongan bahagia sejahtera selamanya ya Mas. Langgeng, langgeng dan langgeng. Selamat sore. Selamat sore. Ya tanggane disapa. Ri, iki mau sing ngaturi aku foto ki ora ana sing kersa foto. Oke. Ah. Wong dukuane gak gelem foto cipok sitok-sitok lanang. Anu balatan Pak RT mulai ta. ngarep Aben ngarep Anu koneng ngiyup ning sorwit. Bae. Lucu sih ya wayahku saiki ya. Iya. Aneh di bocahnya rumah saya. Golek iwak RT aku mau. Pak RT, wo delik teng mriko. Pak, ayo joget Pak salah gue, Pak. Jaluk lagu apa ya, Pak? Krikis. Oke. Pokok wae RT gak joget tak cipok sampe muter-muter. Sik Joko mane mana? Hah? Oh, lihat request British kan? Ayo. Cipok lah. Kali-kali ngambung Surabaya kan? Dalam ini rawangan ya. Dikatakan bintang kenapa Mas? Siapa? Dia itu beda dari yang lain. Dari senyumnya. Iya. Orang kayak Rizal. Terus dari kulitnya itu dia berbulu lebat. Mas. bisa Wih tekan judi nek wudune to ya. Wah, Mas. Komisar moron iku. Bukan benda. Iya. Mas aku. Kulina adus bareng. Lah bocahnya bilang, Gak maju sih tok Mas Camilla. Siapa nih? Mas Camilla. Itu nama-nama dari Kalimantan gitu. Oh, ngono. Camilla. Betul Camilla. Pak Boy anu karo Pak Mutin dikunci nih kono. ya Pak RT mau ya. Yay. Gendong. Jangan ngomong. Ate digendong kan bisa yo. Kanelo tenang. Saya pede. Oke. Brigis tenan ya. Brigis. Brigis saya. Borneo Music. Rata bisu toh. Nek tengah jasu. Nek tengah benak benak. Yo. Gede. Orang nyapa kuwi. Ayo goyangin no sayang. Mau booster saiki ora yo. Yo. Asik. Yo. Dari manis kurang manis
ayo dong. Salah gue kayak gadis Kalimantan ya. Sak rap ya. Hah?